Iki lur. Lho, isuk-isuk pengganku ngene iki lur. Nek pakan kucing. Iki jenenge Molsi. Pirang-pirang dino ki ra gelem mangan lur, awake katisen. Kita kakek vitamin lur. Iki caraku ki kan ra gelem le lur. Carane ki ngene. Tekanku. Iki kayak iki. Lah, diwenehi iki. Campur Mas Dek. Sik to. Sabar. Nah, sik nek ngene iki wis ora sabar lho. Iki mesti ora sabar iki si Molsi. Diwenehi iki lho, apa iki jenenge propolis. Molsi iki sak tetes wae, cukup sak tetes wae lur. Kanggo kekebalan daya tahan tubuh. Karo iki lur, minyak ikan. Sabar mol, sik. Sabar mol, sik ya mol. Sik mol. Sik. Sebentar mol, sebentar. Waduh, ora sabar iki lur, piye to lur. Sik turu. Wis ngene iki. Kucing kepak. Ngene iki wis sabar. Iki digundang lur. Ditambahke nang kene diplak-plak. Wis. Lanjut terus diudak dicampur. Nah, tapi pangan, wis. Wes, ngene iki lur. Wes, ngene iki sehat meneh Molsi. Tambah